IG Kamatsu. Mau merekomendasikan, jangan lupa like, komen, dan subscribe ke channel Startup Ponorogo. Dadah. Saiki genti aku ora terima. Yos. Iki perlu tak wae weruh kowe. Lek kok batek kok aku ora melu tanggung jawab lho ya. 80% masalahe. Halus. Kula meneru pentah kok. Lah yo sekali kan 120 ya. Ya pinter dhek golek guru kok. Iku ta? Oke deh. 80% ora roh sing kok jak guyon. 80%. 80%. Tambahnya 20 bagi 1. Siap, langsung. Sayang, kamu milih saya apa telek itu enggak? Kamu saya telek apa? Meneng, iki romantis contohnya India. Lek kuwi 80%, lek iki 36B. Saya tahu lah apa? Walah apa tuh? Lah apa? Kalau nahu. Kalau nahu, Pak. Wes Raisa. Bakul cao apa kalhu nahu? Membuktikan wong wedok ini gini. Wah, aku wong wedok ini gini membuktikan patut datekno bojomu. Ora patut dicambecet, sikile ngontah. Lho. Membuktikan wong wedok tanggap sasmi to, Mas. Saurunge kowe anu arep ngomong, dhewe wis sikile wis gantol-gantol dhisik. Sesone aku mau meteng piye? Kowe nek meteng lah udan penak. Lah udan penak. Sapi birah. Anake lahir lho. Iki anake sapa le? Anake wong akeh. Lho. Iki apa? Iki anak siapa le? Anak wong akeh. Anak iki sik karo Mas Oge. Lho. Bagian apa nih nek Mas Oge? Lah wajahe aku. Wajahe kupinge ae kowe. Ireng kono. Insyaallah wis separo yo. Ireng putih. Piye kowe arep ketengi kuwi? Lah. Sik. Lah kowe kowe arep ajak. Iki anak siapa nek wong akeh? Lah iki kok anake dewa. Thank you.